qualité sansa neseri. Reditex alasma wingri mulo uga kanggo anak-anak sing butuhake apa wae sak wernane alat-alat kanggo sekolahan kanggo miwiti ing taun sekolahan baru Reditex duweni schooltas 8W agenda script penen potloden ing sak wernane model lan ukuran mapen lan knutsel spulletjes uga sandangan sekolahan kualitas sing apik banget lan murah regane alasma wingri Reditex kanggo slirane kabeh. Smawengri. That is Reditex.